Ora apa-apa lho kuwi mung etok-etok. Kuwi lek mencet etok-etok kuwi. Omongi. Aku ora tau-tau ning ngene iki. Wis nyekat apa iki pegel aku. Sumpah pegel aku nyekat apa iki. Tak omongi. Aku ndak tau-tau ning ngene iki. Ya. Anu balane pitutane pas ngono. Aja dikeneki ya. Aja dikeneki pas iki musik kok ya.